Monggo Mas Percil menika tempe bengukipun. Mboten. Wilujeng dalu Mas Kangkong. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Mboten napa-napa kula diarani tempe bengok. Nggih. Ora usah. Modale bocah kaya cukup. Ora ning ngono aku wong sayang. Emang ni apa mau? Ngelokke aku apa? Ora wong ngancene kentekan lho Mbak, opo dikeki Ngono iki padha karo ngenyek, padha karo wong liya-liyane golekno sing apik bareng Mbak Lucy tempe bengok. Ngono lho piye kaplok kae. Kowe ngenyek Wong aku ora ditata krama. tempe bengok ya ora apa-apa Ora apa-apa kaplok kae. Alah, ini Alah, opo. Sekarang itu zamannya emansipasi lho, wanita. Persamaan gender aku iki padha derajat karo awakmu. Kowe ngerti ra? Menurut survei membuktikan bahwa seorang lelaki dan perempuan luwih sugih wong wedok, ngerti? Waplok ngono ae. Alah. Menurut survei luwih sugih wong wedok. Oh, panas, Dik. Example. Contoh apa? Contoh. Kowe ngomong tak tahu apa. Saiki contoh, rungokno kupingmu. Surga di bawah telapak kaki ibu. Apa ana surga di bawah telapak kaki bapak? Kalah bapak, cara bal-balan 1-0 menang ibu. Aja kemlindut. Ingah. Iki apa? Bujari. Ibu jari. Ibu iki lak wong wedok to? Enek pra bapak jari. Enek bakul sate. Gitar Pak Jari. Kelakmu jari. Kamu jari. Enek mune Yo, to ya. contoh maneh. 2-0. Kae anu Mbak Lucy. Apa? Jakarta. Jenenge apa? Ibu kota. Enek bapak kota. 3-0. Menang wong wedok. Apa neh ngomong ngono. Jalan-jalan neng Indonesia rata-rata akeh jalane wong wedok. Cut Nyakden. Ya kuwi wedok ta, Yan? Raden Ajeng Kartini. Apa enek dalan Percil? Oh. Lah awakmu ape rono ora yang ngliwati dalane wong lanang. Nek dalane macet, pamane dalane macet liwati jalan apa? Bebas jambatan to. Bebas jambatan kowe njiko apa? Dalan tol. Lah, kuwi wong jalan tol iki wong lanang. Wong lanang. Allah. Lho, ora sing bangun nak mesti wong lanang, ra mungkin wong wedok delok tukang-tukange. Tahu tuman tukang ning dalan tol wong wedok ora tahu tuman. Oke wong lanang. Pokoke dalan tol iki wong lanang. Nek wong wedok iki ora tol. Kowe lho. Ora iso. Lho iya tenan lho, sing bangun ki wong lanang kok ngengklesmu kaya ngono. Ora iso. Lah terkarepmu apa? Omong apa neh kowe tak biacok tenan kowe sisi. Aku dikamplengi lho, Dik. Saiki ngene. Devisa negara iki. Ya. Pertamina. Ya. Mina iki jenenge sapa? Wong wedok. Lah iya, apa nek Pertamina? Oh. Mina Pertamina kuwi apa kuwi jenenge? Berasal dari mana? Bumi. Bumi. Lah, bumi basane apa? Siti. Siti ki wedok apa lanang? Anu Lanang. Wis Siti kuwi tunggale Srikah kuwi lho. wedok. Karo Yeni. Kok kalah terus Srikah Yeni Sum lho. Wedok. Berarti akeh-akeh wong wedok no? Iya. Lah terus lakuin nuwun sewu. Apa nek wong wedok dilakoni lenek to bapak pucung? Apa? Lah bapak pucung sitok ya dicangkem-cangkemne to ketoke lagune Yan. Minyak sing duwe ka apa wong wedok? Iya. Asale saka apa? Siti. Siti ngene sapa? Wong wedok. Mergane jenenge Siti. Lah nek sing ngebor ora wong lanang kok iso metu. Ya. Kowe pon duwe bur. Wong Kok iso iki lho? Iya no. Dik, matur nuwun Dik, mbok buri ya. Dek sapa? Dik Yuda. Dek. Tak bur nek tak bur yang minyakmu kok iso metu. Metu dhewe. Lah, karo apa? Lah kowe kok malah bolani kowe rumasamu. Aku peh kowe edol diker aku wedi karo modelmu. Iki nyosor tenan. Dek. Ngono aku isine Pak Agus kalau. Kene. Kowe nak mau aja atuh ke Ponorogo terus ngremehne aku. Wong lanang rumangsamu apa aku direken aku wong lanang? wedi nek sebagai wong lanang aku ora bakal karo siramu. Apa meneh nek terima karo wong wedok enak apane kowe? Ora coba kowe mplilak-mplilik kowe. Aku malah gila karo awakmu to. Tak warai. Lah marahi kok akeh ram. Rumangsamu apa? Direken aku ki wong meneng ae terus ora Peh aku meneng ae dikira wedi. Aku meneng ae wedi kira wedi. Lah wingi aku. Larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok rungokno kowe iki. Wis ora mageri, nyeklekno gapit. Ora nyegeri ra duwe duit. Terus kowe kuwi Kowe karo aku. Ya. gayamu ae. Gayamu Kaya elus. pinter-pinter Kaya dhewe. pinter-pinter dhewe. Alah rupamu ayu. Aku seneng. Aduh. Ayu lho, Dok. Lah ngono tapi aja aku seneng Rupamu rupamu ayu ayu. aku ra seneng. Mayu kowe. Mandak Mayu. raiku kaya tungkakmu. Mandak rai lho. Piye to bocah iki? Kocok Wonge kok ben piye to wedi, wonge ben wedi Ya, lho. masa rai Wonge kowe- nek arep tungkak wedi.
Mandak raiku kaya tungkakmu. Raiku kaya tungkakmu. Mangsane apa? Bocah iki mangsa. Roti-roti. Klemben-klemben. Saiki. Biyen. Tinggine munggah amben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumane. Ngomongnya digenahne. Jagung bakarane. Enak lho Dik iki dibangun. Tanggung perkarane. Mangsamu apa? Srandale gua ngidul. Bakale wae dhewe iki kumpul. Srandale gua ngulon. Bakale wae dhewe iki kelak. Wati sandalan. Kuat mata, kuat ati. Gronjalan, Dik. Iling-ilingen kuwi omong aku. Paling kowe budal rene tumpahanmu apa? Tumpamu apa? Mobil paling. Mobil Pajero, panas jaba jero kuwi ta coba. Nerang ngono paling kowe ngebis bareng rombongan. Aku lho, Rungono. dipikul Iya ta. mayit kowe. Wong apa ben kancan? wong ben wedi. Aku dipikul wong papat, Dik. Alah, Rungokno. gayamu apa? Iya. Lus. Lus. Celuk lus bulus. Celuk si busi. Ha, Ya kowe kuwi. ora matok kowe iki. Ra matuk kowe kene kene. Paling kowe tanggapan nganggo klambi apa? Klambimu kebaya. Kebaya lho paling. Ngisor mesti jarian. Jarik. Nerang ngono nganggo rok. Ngono. Kowe Aku lho. Ayo ya, mbok goni. Aku lho, Dik. Aku Mori 7 meter. rungokno kuwi Mayit. dibuntel lho Dik aku Dik berarti Dik. Wonge ben wedi. Aku dibuntel terus dipikul rungokno kowe. Malah ora serok, Ora sotil, ora wajan, ora melok, ora kentil. ora doyan iki lho gambarmu. gambarmu. Ha. Rungokno. Aja Kapok. wedi sebagai wong lanang. Oh, malang krek anu dadamu buka Ndek. Sikil begagah mlaku. Etak. Lah serem iki ning ndi? Wonge ben wedi. Serem ning ndi? Aja sampe awakmu wedi, Dik. Aja sampe awakmu mundur sajangkah. Sepira to bantre playumu? Sing bantel praine jet. Sepira to kandele kulitmu? Sik kandel kulite sepur. Dadamu bukaan, Dik. Tunjukkanlah pelananganmu. Dek. Kelelakian. Lah sebagai wong lanang. Ayo ngomong kowe saiki. Wedi jane. Wes lah mengelok aku. Lah meh kok piye? Ora serok, ora sotil, ora wajan, piye to, Mang? ora melok, Ora kentil. ora doyan. Iki lho gambarmu. Aduh. Piye? Jalan dudingen. Wali. Apa mbok kira wedi aku mbok duduhi ngono kuwi, he? Lho ya rane ngono Mbok kira lho. wedi. Lah apa Tangane wong wedoke sepira? Ora-orane aku sambat utawa apa? ora laku sambat utawa piye-piye. Gelut apa piye? He? Ngene. Kowe nantang aku ya? Ngene lho. Dikira nek aku Alah, wedi karo kowe. Ngene lho masalah apa? Modelmu he? Dikira nek aku wedi karo modelmu. Ayo. Ora apa-apa, ora Cucoi, Alah, masamu pepor sok-sok. Setok. Lah lorone ora. Nanya apa? Lah iki lho mepet-mepetmu kiti enggak kuat. Kondang jiko. Sing gak kuat sapa? Mukidi, gawa ning gurisik kene lho. Siapane? Ngapunten Digecek. lho Mas, nggih ngapunten. Lho, ya. Lek kula kurang duga, nyuwun pangapunten dereng sungkem panjenengan wau. Seneng nggih ndrekne panjenengan kula nggih. Tundamelane Eca saestu dalangipun bagus. Asring-asring mawon kula dongakne mugi kathah rezekinipun. Nggih, amin. Kathah gapanipun. Amin. Nggih. Nggih, dasaripun Kang Rawuh nggih kathah, Mbak. Nggih menika wonten Bapak Bupati, Pak Wabub sedaya, para pejabat sami rawuh sedaya nggih, Mas. Nuwun pangapunten menawi kula kagungan. Ya ampun, Dik. Sampai mati, Dik. Goyang, Dik. Dibor karo Pertamini iki malah. Saking ganase iki to. Orane ngono. Kaya rumah sakunya ngomong rono. Sampun ngoten mawon kula badhe nyuwun pamit. Nyuwun pangapunten sedaya kelepatan kula. Nggih, Mas, semanten kuliah. Alah. Lagi dolanan kena. Nyapa kowe? Tumoki apa, Mang? He? Ora, Rumah aja kamu kowe iki. iki. Rumah Hei, kamu, he? aja ngomong atiku lara, aja ngomong. Kowe kemetak kaya ngono iki. Rasamu kowe nyempelekne aku ki lek. Aja ngomong atiku Pak lara. Bupati lek pejabat kabeh kowe ngono ki jeneng melecehkan aku. Aja Lek kaya ngono kuwi ya. Alah, diomongi. Dipenging. Kowe aja kurang ajar kaya ngene. Hei, kurang ajar kowe. Aja ngomong. Iki wisane kok tanggahku ngene atau kowe kurang ajar ngono lho iki. Aku karepe ngewangi awakmu kamu sebagai wong wedok. Kowe ora sopan. Iya aku iki mbak ayumu. Aku ki luwih tuwa sak awakmu. Ora oleh kowe kudu ngono kuwi. Ngerti apa ora kowe? Iwangi. Kok malah kowe gerayahi. Lah diteni suwi ra muni atiku lara. Lah dirapeti yo nggone kono. Wangele ra goleki ya. Rumasane bodho ra duwe sopan santun. Lah, piye? Sampeyan kuwi sing sopan santun aku iki, Mbak Ayumu. Dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu, kudu ngajeni. Kowe kudune kowe wedi karo Masa njaluk ngajeni ta? Kowe he? Jaluk ngajeni. Di ngajeni Ya, ya. toh. Oh ya. Yasin wal Qur'anil. Ora ngono kuwi. Piye ta? Aku Njaluk umur ngajeni. kowe kuwasa awakmu kowe kudu ya Allah, aku kudu Diregani. mbedeni ngono kowe ora ngono kuwi lho. Oh. Piye?
Jaluk kon ngapane? Apane? Aku kudu mbok deni lah wong Oh, aku iya. suwe tuwa saka kamu. Lucy tok pongon Lucy tok Tak omong ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kudu ora iso ngono kuwi, kudu njunjung karo wong tuwek, kudu menghargai karo Oh, diregani. Ora Kon junjung, Dik. dijunjung kok Aja dijunjung. Hop. Anu, Dik. Wis. Lah kok malah mbok rogo itu kok ngendi-ngendi. Wis. oh wabat Entuk apa we? heh Entuk apa? mburi Dik bemper Aku entuk ngarep api. Apa? Ada kinang. Ngapunten wilujeng dalu Pak Agus, Bapak Bupati, Pak Bupati Bapak rawuh, Wakil Bupati, Nih, seluruh Pak. anggota Dewan Nggih, Kirawat. komplit Mbak Sukses Jajaran selalu SKPD. kagem Pak Agus. Nggih.